Sekuat tenaga apa bae dari make pengen gawe seneng karo sing dadi wong tua apa maning ibu sekin duwe mantune wong kulit putih segala-gala kecukupan mulane bokaten pengen apa-apa ibu tinggal ngomong karo sing dadi keturunan bakal tak turuti pokoknya maning waktu kiamat. Aya deno bunda deno kekiding kang lebih gaul bunda lebih gaul ajak ngomong. Memang benar Jarina kayak bagja-bagjane nasibe ibu lansiran sebab ning waktu kian Jarima wis bisa gawe ibu bahagia bisa duwe lakine wong gedean apa maning wong Belanda sing ana pangkate kaya ibu gede gunung luwih gede atine kanjeng ibu ning waktu kian Jalani bos pasir dewek minangkane bendahara buyut Judipati emang sayang Are wong sugih ku kandhane kula kamane sing dikandak-kandakaken aku dunya bae. Ya Allah. Apa kian ta sing diarani keluarga berbobot ku ya? Hari kita mah bujang masak jaring basane laka-laka tekanak-kanakaken tegawe enak-enak barang wis mateng kanggo ngempani wong sing lagi pada kandha bae serang mamaku gede mama Bella kang ajoe gede wis jadi tugas kelawan kewajibannya bibinya nyem mangsa toli dari membayar sampean ke cuma-cuma ya barang tinem tuh pegawaiannya mendisi bakal orang ning dapur pembantunya dari maki pating klek pirang-pirang ya tapi punten nok ya aja bonga-bongane senok lagi ketunggon dunya konon kang kudu ana perhatian kelawan kula sing dadi wong melarat sing lagi rewang sugih karo sampean serang paperian minangka bos langus saking selangit dewe Bu Lon. emang selama bibinya nyem ngaula ning kene apa kurang perhatian dari Wah, sakingan bae bakal nyanyem ku cangkeme lancang. Padahal mah nyanyem ku nyandang bagus oline sapa sih no? Mangan sedinane bakal beli dipae ning senok. Oli sing ngendi sing bak beli sing majikan. Sakingan bakal nyanyem ku laka trimane dari pembantu kan. Toli melu-melu apa ning urusane majikan ku nyem? bos pasir kantun sing ditembangi sing hormati bapak kunci ibu kunci sampunan singarane kurang perhatian kula banding be ya iya rek karo nyanyem si sampean ku merhatiaken iya tapi bature nyanyem sampeanku anak baru iya sing dol ngemet si yayasan sing anu ya si kampung ka sedulur kan kadudu wong sejen karo kula ka ya udah nganjingakane sampean si kemuning iya ko Sing bocah gering bae kan? Ciri kekawajan jika datang di kala minggat ayah deno bunda deno sampun sok lamun aduh
belibet tak pengen balik. Sampean mari gawa-gawa wong tanggung jawab mulane ka. Oh, sampean mah kalau pisan ngomong kenang apa kamu ninge ora betah pengen balik. Kurang gaji ya kurang. Kamu ning ki bocah ki wis oli seminggu. Tak kupai mangan, ora gelem mangan. Terus Ari bengi kamu ning ku jarang turu. Kok bakate srengenge nembe mentokol. Ya ana jam 7 mah. Muta-muta. Mongkok-mongkok. Nawa kabokat sampean sing dadi majikanku ya diperhatiakan beli bujang kaya konon ku berarti ki bocah ki lagi kenang lara. Oh, bakate wong lara ya kudu diobati, aja dikandani, aja didelengaken. Ya ari weru lara gering mah diobati mangsa wurunga. Kita gampang lamun tempuan ning bujange gering toli mati ning kene ku. Engkone disangkae nganggo wadal keluargane kita. Soale weru dewek, kita kan wong sugih. Siapa sampean karane kah? Nyai Rom ning majikan beli kelingan siraku ya. Wong arang-arang ketemu karo sampean mayonganan kah? Sampean ki aja muni suka-suki bakate kanda bengen sampean ki masih seneng gak? Masih duwe gak nyanyem uripeku? Lah, bakate kanda sampean ku bengen mah ya Allah wong edan dudu wong edan. cangkem kanari ngomong. Ala pisan sira mangan enak gak ku bakate desana unjung-unjungan. Miyang mana mbok aku mapone puncak sing ning kubur-kuburan kah? Wani ngomong kayak konon siraku nyem. Nyem. Melarat soten bengen, susah soten bengen. Kun mawis berlalu, sekin mak kita wong sugih bakal mokon ku siraku iri nih kitaku. Ya beli apa mau kula mangelingaken ning sampean ku. Wis. Kene masih ning jero, masih keleleng. Bocah kadelangan iki awake nyayat entok, ting batin lamun ana apa-apa. Terus kemuning mati ning kene, apa sampean sekeluarga biar dadi plekara takunku. Pekara konon. Kita ngelap wis plekku. Aduh. Sampean mah kaduran sugih rupane ari ngomong ku enak ba ceplak-ceplak aku. Aja lok nyakiti perasaane wong beli duwe. Wis. Cocokin ki kudu diremosku. Ngomong bae ya. Sampeyan nek duwe darah tinggi saja ladeni. Makane Nafsu bae bakal delengaken raine aku nak sebel. Engko sedelat maning srening mantune sampean kan pun durung balik. Nah iya. Kakang Mas kayak bofel jongleh. Duh kita kok ari duwe laki wong Belanda ku beluk ku mletot bae. Bofel jongel. Aduh Jongle ta jongle nok. untung bakal Ibu beluk maning kita. sing wong tuwa ilate nyeripet. Bakal beluk kita mamih bae. Dadi ku ora nyerimpet, Bu. Kok Nun. sedelat maning kula ben jobrak ning anu ya ning apotek ya. Apa sih sing dirasa kupi kemuninge? Ya bakate tak takoni mah apa sunok siraku penyakitnya ku. Anu jebi wetange munyel bae je. Terus ndasaku je gep-gepan je. Dikerok durung si sampeanku bokatan masuk angin Iya masuk angin ku ora mangan-mangan sih dadine masuk angin. Ya ora anu mata kerok tak pejeti mana sunok budari kutange sun jarak kita anakku. Yung keder, Bu. Arepan metu ngongkon anak wadon beli balik-balik karo pen mantok ge mendim, Bu. Selantrakan be dua anak wadon. Nok helm kah? Iya balik-balik ke sayangane ibu sih putune. Ya wis endah lagi dolan, bocah pengen dolan ning anok aja ning omah bae. Dadi mangkat dewek. Oleh ke kakumpulan karo anak ke arep mangkat mendi kok saya nyandang kayak kalingan wong arep nganter pengantenku. Arep arisan, ada teh bakal wong sugih mah bakal menek ya arisan. Pengen weruh bae nyanyem mah. Kepoh bae uripku kepoh. Oh, tak serawat karo ceplek sira. Ngarani kita mari ngomong ku salah bae dheweke sing salah mah. Keposoten bakat teles ngompol nok. Sing wonge pengen berube kabur. Epok onon sirah mah ilatku. Wis gak sedurunge mangkat pengen dimbanding ibu kita ku. Dimbang. Ya. Pada bae gedene aku. Ya ora apa-apa ki mah berbobot nada. Abong-abongane dadi wong seneng ya nok si berenang-berenang bae nusul ibu. Anu sih kuno semono daster tak toko kena masih kurang bae dadi senggot bae. Ya, ngomong-ngomong akan bae dasar usul 5 tahun ora ganti-ganti. Bu, kakek gak pengen digiyong ya, Be. Ariano ya kegugu. Wis tenang sampai aja pikiran ke urusan kemuning tanggung jawabnya kula, ya. Kita malam aja kamu ning ora waras-waras Kak. Ya arepan tak konjo takkan balik. Aja.
Apa jare wong sekitarnya. Aduh. Hari ngomong ku aja dengak-dengak bae ku kopek melu muncuk-muncuk. Sange mandelengaken bae nih kopek anake kita ku ya. Kopek bae nyem. Nyem, pengen kopek sing gede ta nyem ceneng. Buat aman, kopek ku selangkangin angin lempes. Duh, aduh. Oke gabu pengen di gudang. Endak bibinya nyemnya kon istirahat ambil aja nyewot temene. Kun ko ngudange ko arepan ditembangi konon. Nembang pong iciki-ciki pong. Siapa sing nembang? Ya ibu. Wong senaka. Ku, enakan sendok sing nembang. Aja maning nembang yang lagi wingi bae wahim ora nyaruk-nyaruk acan. Yang ya nyanyem ya ari moyok kita kosi ceplok melok temen siraku sayang bae wis lawas ning kene siraku nyem. Lamunan je pembantu anyar Pakakase laki ini aku nggletak bae ku. Kin ki kesenengane laki kita. Kiyen ki sampean ki gletak-gletak bae. Awas bokat kecungkal. Kayak alat penggambang. Cakso kayak apa kita sing rongokaken. Ya wis no. Ya. Terus dundangi batur-bature aku disapai aja semengku wong sugih. Iya, Bi, iya. Dina kian ketungtung ketemu karo wong Jemaras Lor sing lagi ngadakaken acara unjungan Mbah Buyut Judipati. Lan kanggo anak putune sing wis kumpul sedanten kabeh bae. Iya. Ora ketinggalan kanggo Kang Ucok sing duwe wilayah Jemaras Lor. Ora ket mang kanggo Kang Mandor Ucok sedulur dewek, kanggo Mas Priya Keding pengen dikawin nang di Candak. Ora ketinggalan kanggo sedulur sing wis hadir khususnya lan sing menyimak lewat Karo wedang putih. Bos Jatiwangi kanggo bos buah, bos sayur bapuk kayak kita. Antuk kayak wong sugih duitnya ngomong masih ditampani bae. Urusan kita. Yari rasanya sugih temenan mah ya jadi tampani nak kena bae ning wong. barangnya mak iri dewek elak kasih nyaweri kudu nok. Beli kita Mangkat sokin ta melu beli sampeane. Ya melu. pada mendi. Jare kon tuku obat. Ya ditilang dingin beli gak bocahku. Larane apa? Kok bocah larane weteng sampean tukune obatnya ndak sepuyang. Sampean besing mana ditiliki kok kule mana? Mengapoteker. Ibu, Dingin dibeluk bocah di sih. Yang kotak gugah sing kameran beli gak? Sampean mah gegawan wong ora tanggung jawab. Tanggung jawab ya sampean beli sing dadi majikan. Ya yo tegawa meneng spesialis yo. Sing mau gak sing mau waktu teka kan nok. Wis ndeleng awake be bocah gering ringking kayang kanan ka bisa beli menggawene. Apa kana? Bokat krungu, tersinggung nyanyeme. La ilaha illallah. Apa be? Astagfirullahaladzim. Priwen be? Aduh. Ajak anu kan kamu Apa? nine. Priwen be? Kamu nine. Apa? Priwen. Matane lah kayak ireng-irenge. Matanya ke putih kabeh be. Nok eling nok nyebut nok. La ilaha illallah. Kamu ning. Nok ayo nama Kamu tuh nok. ning. Ikut cakrayangan kah? Ikut la ilaha illallah priwen kono. Ya Allah. Ya. Semana mau bocah nembe teka lemune ya. Aja dijongklokaken. Apa sih? La ilaha illallah. Sirama pikiranku blesak be ni majikanku. Arep ditambani jare kakon dalam penyakite. Ya. Jarene sing dirasa kemuningku. Apa nok ngomong? Kulane lagi sakit nyonya. Sakit. Iya. Apa anu ta sakit panas? Mual wetenge Oh, nyonya. berarti MM. Apa MM ku? Mongkok-mongkok. Ya benar. Ya wis, mengkot tuku obat betar periksa, bokatan periksa ya ya Bu ya. Sekalian digawa. Kok mobilnya ditokena dingin soalnya ning gerasi 5 bulan beli metu-metu mobilku. Ya, ada mobil butut bae diomong-omong akan. Nyonya, Non. kemuninge ora doyan obat pahit. Apa lu mau panana duite bae, panana duite wong loro kesatusan be wis. Bu, Ari dipai duite mah masa ditukuaken obat tak paling dicalokin ki. nah, Salah jadi bae bisa. sampean mah pikirane. Anu beta pentak gawaning spesialis yo. Suntik pe suntik. Anu di mutasi konon. Apa mutasi ku? Sing diketok sikile loro-loroane Kang. Amputasi.
Aku nek kecing kecut apa kemuning ki. Wis meneng. Sing dirasa apa maning? Sing dirasain apa maning? Sing dirasa ndase puyeng nyonya. Ndase puyeng. Kula nemong disuntik wedining jarum. Ajar kacilik nok jarum aku. Mong Ya wis kin mah. Nok ayo mangkat tuku obat pening apotek weruh ibu ka obate yu. Weruh. Iya. Wis tonggonane sedelat ning kene ya. Digodhog Kene nang banyu. istirahat. Diinumi banyu anget. Amber wetenge aja mongkok-mongkok bae. Ayo Bu, Pi awas titip kemuning ya. Ya majikan sugih. Kita nih harapan anu dingin bukai duit dingin ning koper. Ayo Bu sanggup Bu. Mana duitnya bocah kadigawani kana. Kamu ning aku nang apa sih nok la ilaha illallah wong beli mangan ku wetenge lara nok. ora pengen mangan bibi nyanyem. Bakal diempani ku mual bae, pengene ku muntah-muntah bae. Oh, Koko la ilaha illallah. aduh. Cang menek digawe dodok sedelat dingin kok. Ya. Jadi bener kun ku sing dianglo ku wetenge mual-mual. Wetenge mual, endase mblenger bibi. Blenger. Ana syarate nok. Apa iku syarat? Obate ora ana liyan. Kemuning aja kaken pikiran. Oh, mendingan gak kemuning ku digawe seneng, digawe berak. Wis aja dieling-eling wong tua sing ning omah, sing penting seneng kemuning ki ndongakaken wong tua loro-loroane muga-muga waras. Bibi nyanyem. Kemuninge pengen balik bae. Isin karo tuan nyonya. Kemuninge beli kerja-kerja. Lamun balik wong tua nirane loro-loroane arep sapa sing ngempani, arep sapa sing jajane kemuning, sing dadi tumpuane wong tua niraku cuman kemuning. Kuniku kulaku bingung bibi nyanyem. Lamun balik priwen wong tua mangko beli duwe belanja.